Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya channel Sapedue. Kita berada di lokasi ini ya. Dulu pernah kesini konten horor penarikan pusaka dulu di channel sebelah. Ya, kita coba kembali di sini, lihat-lihat nanti dapat apa. Ikuti terus channel kami, jangan kemana-mana, monggo. Lihat dulu, lihat-lihat, cari-cari dulu ya. Dulu pernah dapat dari pohon ini keris, untuk keris sih, batu semar putih di sini ya. Tilasan zaman Mbah Bae dulu, katanya di sini mau dibikin apa ya, buat tempat wudhu ini, masjid. Terus dulu katanya yang sebelah sini mau dibikin masjid, terus katanya nggak jadi, nggak tahu ada apa dulu, orang dulu ya. Cek lokasi, ini banyak ikannya loh. Iwak cana. Wah, oke. Nawa? Ada si metu ora kancane. Boten. Ora metu delik. Delik sih yah menten. Magrib kae mesti metu ri. Nggih. Suwake karo Mbah Nonduwi tahu ya. Nggih. Sampe kok keluar kono. Nggih, Mbah sesepuh. Mbah Non dhisik aku dari. Nggih. Won iki mulat. Oh, nggih. Ning Mbah Non ning kene, aku ning kulon. Nggih. Kolor wis kowe tok. Mulat. Ya pas kiroan magrib. Nggih, niku. Nek poso pendak iki. Oh, nggih. Dompete dian aku. Kayane ngedek iki wong brang. Nggih. Wong aku pas dicek di karepan ngono. Pas ya magrib Allahu Akbar ngarit. Kowe niki ruwawetan abang apa-apa kolop. Oh. Nggih. Kadung late. Nggih. Nggih. Gone mistis lur. Wah, astagfirullah. Langsung metu lur. Ning area iki lur, jajal iki di anungku. Enek apa nih lur? Basane ganti Jawa ya lur. Iki basa Indonesia ora patek iso. Ya, iki nggone ning kene lur, jajar iki enek apa nih lur? Penarikan lur ya. Diwangi lur, siji. Loro. Nah, semetu lur lur. Semetu lur metune lho iki. Penarikane olehe. Nah, iki lur. Jajan lur. Matur nuwun. Loh, jajan niku didelok isine apa lur? Ayo lur, mikir kene lur. Nah. Ini. Oh, roti. Wah, sak ngombene lur. Roti iki. Wah, oleh cilok lur. Cilok lur. Ah, lu cilok lur.
Alhamdulillah belah cilok loro lur lho ciloke loro wis lan jajan liyane yo iki sak ngombene iki nek seret iki nek ngombene sisan lur jadi matur nuwun ya lur ya wis jadi wis genah lur ya aja sepaneng aja duwe pikiran sing ora-ora iki mau mung settingan lho cuma hiburan wis ngono ae ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.